Pak, kopine nggak nangis. Ah, tangi. Bengi golek jamur usome. Usome kecot golek jamur. Kopine, Pak. Bukane wedang, Nduk. Nah, diombe. Yo. Ben beri padang mripate, golek ngerti rondo ben genah. Kok rondo to, Nduk? Rondo ceperane. Yo ora yo kanggo nguruti kowe. Tinggal mak wis suwi kok. Ngono kok. Mak aku kuwi malah cintaku ning mak tok ngono lho. Kan kowe iki lho rupamu iki lho persis make. Ngono lho, Nduk. Malah. Dadi rasa gagas pak iki mulai bengi barang ke ojo Itu digerduk RT ngono kae. Piye jake ra isin apa aku? Yo ora wong sabakune sawah kok kudu RT yo. Ora mathul nduk kuwi kaya sik tak wedang sik koyo urung wedang urung diombe mbok seneni sik. Aduh ki anak piye iki guys. Bismillah sik. Alhamdulillah. Sakere wedang lagi anak wedok semua itu anakku ya lah. Engke lehmu gede apa wedang lehmu tuku nduk? Wae mbokni. Mbokni ndi? Mbokni sing bojone meninggal lho, Pak. Lah iki kena rondo anyar. Ya, anak tenan to, Pak. Pak mesti lek kumat. Mbok yo aja mikir wedok anake to, Pak. Kowe ora ngerti buta wong lanang. Yo. Ngirim yo ya. Tukane rokok gabus. Rokok gabus ya, Pak? Yo, rokok gabus, gare rokok apa to? Nggih, Rama. Neng. Oke. Ucah rapat mateng. Udan-udan kok nggo suwangan. Kenapa, Le? Neng nang omah ora, Le? Arep aja ngembune suwangan nek. Kowe rene, iki neng emplok-emplok miturane ning ki lho. Dik. Tekane bocah nek gemblong mung suwangan sakmono gedene kok lebok ning omah. Ya ora sedeng oleh. Soale kaya njaba sik. Ora, ya, Le. Lali ya. Lah iki kondi Le. Kok apotek ya, Le? Ngomong nang apotek nggawa suwangan. Jane yo ora tumon. Wong genah nggo suwangan kok takoki kondi. Semesti yo kok lapangan, Le. Oh, ya ora roh wong nang pasar ka aku yo tumon wong nggo suwangan ki yo. Oke. Nah aku dari cah edan apa piye? Nggo suwangan turut pasar. Lah rumangsa apa ora? Saidik ya, Le. Lah sakjane rene iki tujuanmu ki arep apa? Goleki Neng, Le. Kok ae. Wong bocah teko karo wong tuwa kok mane blazer. Wong metu kono lho. Metu karo sapa, Le? Wah,